Ayo para kanca ngikuti AGM Blakraan. Ing dina iki AGM Blakraan ing tlatah Mlingi. Ning Mlingi ana prasasti Mungkut manggon ing Desa Nggurit, Kelurahan Mlingi, Kecamatan Mlingi, Kabupaten Blitar. Prasasti iki uga kasebut prasasti Talan. Mulai 17 Januari 2018 amarga berisi tentang anugrah Sima sing ditampa penduduk Desa Talan. Prasasti iki berangka tahun 1058 Saka utawa 24 Agustus 1136 Masehi lan jarake 1 tahun sak bibare prasasti Hatam. Ing prasasti menika tercantum kata Jayabaya Lancana utawa Lancana Raja Jayabaya sing buktekne bahwa prasasti iki didalaken kaliyanipun Raja Jayabaya saking Kerajaan Kediri. Isi prasasti Mungkut mengenai Raja Jayabaya nganugrahake Desa Talan dados Sima amarga nyimpen prasasti Retna utawa Lontar saking Raja Airlangga. Raja Jayabaya minta supaya prasasti Lontar kasebut pisaran ing prasasti Watu lan ditambah anugrah liyane amarga wong Talan sampun berbakti kaliyanipun Paduka Mungku. Paduka Mungku sing nduweni cap Kerajaan Lencana Garuda Muka. Paduka Mungku yaiku gelar Raja Airlangga sakwise turun tahta dadi pertapa utawa resi. Raja Jayabaya ngeklaim bahwa Airlangga yaiku nenek moyange. Ditarik saka sejarah iku isa disimpulne warga ing Mlingi iku biyen termasuk warga sing taat lan uripe gemah-ripah loh jinawi. Mlingi sampai saiki dadi pusat perdagangan lan akeh usaha-usaha sing dijalake ing Mlingi kayata pertanian, perdagangan, perikanan, ekono uga ana sing mulai gawe bahan bakar sing saka sampah. Sakmenika wau berita saking AGM. Ayo para muda-mudi padha nguri-nguri budaya Jawa lan aja lali karo sejarah Nusantara.